minal aidin Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Ngono lak penak. Penak apa nyatane yo tak salaman blas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Derek-derek bingah Mas Heri. Iya. Saderengipun kula nyambut damel gegojekan geguyonan kalian panjenengan nglipur pyayi dalu menika ingkang utami kula ngaturaken Sugeng Riyadin. Sugeng Riyadin. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir tuwin batin. Menawi wonten tindak tanduk cecer nggih ukara kula anggenipun nyambut damel mboten wonten unsur menyinggung tuwin menyakiti mugi-mugi sageta kaleber wonten ing dinten menika lan wulan fitrah menika. Linebura. Nggih, nggih, nggih. Suci balik suci. Sembah nuwun, sembah nuwun. Sami-sami kan. Saya bombong penggalih kula, Mas. Sebabe Masya Allah. Piyayi kok kaya ngeten niki hebatipun. Pak Jamil. Leresipun ngoten. Hebate temu ndi? Hebatipun ngeten. Sugih yo ora malih, penak yo ora ndangak. Betul. Sugih bondo ora pamer bondo. Waduh. Niki Hebate temu mriki. lho iki nyatanipun saben tiap tahun Nggih. gelar budaya dana rasa selalu berbagi dengan kebahagiaan. Wah. Mula kalih ingkang kuwaos ingkang nyipta jagat Nggih. dipun paringi gangsal anggenipun membina rumah tangga dan gangsal anggenipun dalam berusaha. Betul. Nggih. Mergo bahagia niku tidak dapat diukur Wis to, dengan Mas. harta. Pokoke sapa wong kuwi sing gelem tulung tinulung, bantu binantu, berbagi kebahagiaan, orang gegem tangan. Insyaallah Gusti Allah tetep ngijabe lan ngridhoi saya uripe lan saya barokah. Amin. Ngeten lho. Nggih, dadi- Cobi. Wong kudu nglenggoro kaya Pak. Peh saestu. Kula iki kaya-kaya duwite Pak Jamil iso dadi garasi, iso dadi pawon. Sampeyan niku. Alah niki sing bengi niki kula nggih bayar mekar benjing. Iya ndek tanggungan to? Lah apa yo menungso ora ini. diutang po kok iso mangsane. Wah, luar Kula biasa. alhamdulillah, Pun ping alhamdulillah. pinten jenengan sowan niki? Dalem Sowan niki pun ping pinten? udah kawe sampun kaping 9, Pak. Weh. Ning sik dicicil papat. Bakale ping 9. Nggih bakal rencanane ping 9 sing papat kurang 5. Ulang tahun pernikahan Mas iki dilungkas lho. Alah domong yo aja meneh kok ulang tahun. Apa? Niki lho masang jeding lawange wayangan. Saking Mangsane, budayane Pak Jamil kok mangsane. Niki pesenane Pak Jamil. Niku Nggih, dinggih percontohan giling jagung. lah terus percontohane pripun carane? Modele lah kayak jagung super to karek mipil ngono to iki. Dadi kesandhut padha. Iki sami-sami kula matur nuwun Mbah Jamil, Pak Jamil, Kang putra ingkang lenggas dayanipun. Mas niku Mboten bedak-bedake, Mas. tanpa bineda cara. Wong tuwa ki repote ngeten iki. Nggih. Wong tuwa siji iso nggula wentah gedhekke, minterke, ngrabekke, anake 5 ora dibedak-bedake, ning muga-muga anake 5 iso bisa bekti, iso ngabdi, ngopeni marang wong tuwa. Betul. Kata-kata sakniki wong tua siji ngopeni anak 5, ning anak 5 urung tentu iso ngopeni wong tua siji. Betul niku Niki leres. lho. Leres niku wis racak jamane kaya niku. Ning terbukti si sinten iki? Mas Niko. Niko ki wah jantenan tanggung jawabe Wah, lho. luar Saestu. biasa. Bapake pengen apa dituruti. Turuti. Wah. Ibuke pengen apa Turuti. Anak ning ngeten iki. Nggih. Wong karek ngenteni wong tua nunggoni wong tuwa. Kowe kok meneng bae ngopo to? Lah kok ming lolak-lolok tok iki. Terus tekamu rene iki opek kon meneng tok ngono apa? Kok iso? Ape ngomong apa wis bolak-balik rene. Loh. Arep bolak-balik rene sembur tutur kuwi kudu diatur. Nuturi Sing apa? di- Nuturi apa Pak Jamil ki yo gene nanggap awake dhewe, ade ora tau nanggap Pak Jamil. Ayo. Nuturi apa? Ora kudu tutur-tutur ning paling ora memberi support, motivasi, kasih semangat. Urip kowe ra semangat tok nyemangati Pak Jamil. Bocah ki nek rai kaya terpaling ngene iki lho. Nek dijak omong-omongan ora kepenake. Pak Jamil Pak ki- Jamil kuwi saya suwi saya ndek. Jadi ini. saya cilik. Ngono to. Mas, menungso kuwi yen wis diwenehi saranduning badan sarwa cukup tanpa cacat,
kuwi kudune digunakne kanthi apik. Endek pawakane tapi dhuwur pemikiran. Lah gini kok iso angeleran. Kuwi kudune paling ora itu kita itu harus bangga. Bangga lho ditanggap kok. Loh, Sejene Jajal ora ditangkap rasane mesti. sejene budayane iki lho, budayane Pak Jamil. Ki lho, Sing wong patut dibanggakan ya. wong iki ketok lho. Ngerti omonganmu gak seneng. Yogane wis lunga siji lho. Lunga siji anjen ku ya ape nguyuh kok. Ora, oh tak kira nek gak seneng karo awakmu. Masyaallah. Ngono ki piye to, Mas? Pangapunten Mas Heri. Nggih. Saben-saben mboten bedak-bedakaken sinten ingkang ngasta. Iya, iya, iya. Nanging piyai ingkang budaya niki cadanganipun swarga. Swarga. Iki Mulya. Lho, saestu. Lah ngeten iki Pak Jalim, kok Pak Pak Jalim. Jamil. Saking kerepe ya. Mbak Jamil. Pak Jamil, ngeten iki cobi, angen-angenipun sampun dangu. Ngene iki, omongane nek seniman iki ngene lho. Eh. Wong iki dadi seniman ora oleh mencela-mencel. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. Terus, Kabeh kudu dilem. Iya. Nanggap ora iku kudu dilem. Peh wis saya kan selalu menempatkan. peh nanggap terus mbok lem, Loh, panjang umur, harapannya swarga panggonane. Lho cita-cita kok wong awake dhewe diparingi rejeki diseneng-senengke kok ora iso nyenengke sing kagungan kersa kepiye? Jajali. Lah nek awakmu meneng tok niki, cara aku sing nanggap ya wegah no. Kelangan dhuwit 5 yuta nggih nanggap koyo kowe ngono kuwi. Ki apa? Mbok nanggap ngene-ngene ayu kena dinikmati. Mulane kowe iki ora oleh nanggap aku, kowe ora ndek apa-apa ya anu. Ora apa-apa. Anu wis enteng ya Dar ya, enteng ya Dar. Ya weh. Nyapa to karo mangsamu? Ngurusi yoga bareng. Nuwun Sindhen. sewu Mas Heri. Pane Mas Heri. Pak Mas Jamil. kula niki kirang papan. Nah, apa to ora apa-apa. Aku karo Pak Jamil kaya anake dhewe. Ngaur dhewe iki. Mulane iki rada meneng gagas apa bektiku, apa pengabdianku, apa balasanku ning gone Pak Jamil setiap kali mengadakan suatu acara sampean karo aku mesti ditimbali. Mesti disinggal. Iki lho, iki aku ngantek mikir. Kudu ngoyo apa aku karo Pak Jamil. Lah sing mbok paringke apa? Kamu kok aku ora ndek apa-apa. Lah ya. Lah ngosir jare sir apa sing diparingi apa? Maksud donga. Nah, donga kuwi penting. Sembut Nah, tutur. sementara iki lho, Sew. Jane aku iki pengen ngewi donga, bales donga utawa bales budi secara doa. Nggih, nggih. Tapi aku flashback ning gone awakku dhewe. Napa, Mas? Aku ndongakne keluargaku ora mandi yo ndongakne Pak Jamil. Ayo flashback. Anu ngene Bingung wae. aku iki. Ngene wae sing apik susukane ndangkon mudhun le, Pak. Ya aja lah. Lah wong dijak nyampe Ngene. gawe, kita itu berdua. Iya, iya. Ora et labora bekerja sambil berdoa. Iya, iya. Kuwi tembunge manca ngono. Nek awake dhewe kerja ya kerja ning donga ya ndonga. Paling tidak doa itu tidak Ya, wes. sewu. Pangapunten Mas Heri. Duwe ilmu gelem mulang, duwe tenaga ya gelem rewang, duwe duit ya gelem nyumbang. Kowe ora duwe duit ya ora sah nyumbang. Kowe duwe ilmu ya gelem mulang. Kowe ora duwe ilmu, ora duwe duit, duwemu tenaga ya rewang. Ngono lho. Ngaku tanggaku ndek gawe tak tinggal mancing kok rewang ning kene nyapa jane iki. Astagfirullahaladzim. Ngeten iki lho Mas Heri. Ya ampun. Sampean karo aku ki sedumuk bathuk senyari bumi lho. Lah. Iya. Ya sak petarangan lho. Roh. Sak gowok lho. Iya ya sak sogok. Iki apa to kok sak sogok ki? Sak gowok tok ae. Lah nek sogoke beda-beda beda. Sak gowok rasa nggih sogok. Basa Jawa ki basa wong biyen ki ya sak gowok sak sogok. Gowoke Sak- sapa? Ibu, Sogoke. bapak. Dadi adik iki sak kandung. Weh. Ngono lho. Wong biyen ki ngarani ngono kuwi. Kene gowokmu ra tek penak. Wapul lambemu. Kok iso bangsa. Lah penake tengerane piye? Ya, mare ngomong kuwi sogok ndene. pas. Pak Jamil. Surene. Pak Jamil, Nyapa atur suwun nggih, Pak. Ming matur suwun tok. Ya mik ngono kuwi tok. Loh. Masyaallah. Kok saya entek to? Loh, santai piye? Saya ompong lho Pak Jamil. Mas. Pangapunten Mas Heri. Mula to ngaji yo. Sampeyan ngomong piye? Saya ompong. Saya ompong. Pangapunten. Iki enak. Wong ki bakale lak kisut to. Pipi bakale kisut mlebu bolongan sing ciyut. Ya ta? Untu ompong bakale kowe sok mati dilebokke ngerong. Rambut putih. Rambut putih bakale mulih. Ya. Besok ya mulih. Kok maidul? Lah untumu sik utuh-utuh. Sok ki ya bakale ompong ngene iki. Saiki to sik utuh ngene iki. Kowe ora kok kemlinti. Sok bakale ya entek. Iki to utuh ngene iki sak. Sok ki ya entek. Pisan kas mbok tak idoni ya. Lah kok cangkem mbok jlidah-jlidene.
Lah maido Pak Jamil lho sampean. Tegese ompong menika nun sewu. Kepiye? Saya entek yuswanu, saya entek untune. Insyaallah saya akeh rezekine, saya bisa ngayomi keluargane, anak lan putune. Ngono lho. Mau ngrasani. Ayo. Iya, lunga Mas. Dajal Kowe ora padha karo ning kono kowe. Ora. Kowe mau ngomong Pak Jamil untune tek, wah, ndahne ibu keri ya. Kowe nek mau ngomong ngono mau ora ngene kok. Kuwi mau. Iya to, kok saiki lemu ngomong beda. Muga-muga Pak Jamil menika nun sewu senajan to yuswane saya tuwa. Insyaallah nun sewu bisa ngayomi keluargane, anak lan putune. Alhamdulillah. Nyatane penyipun Mas Niko, ya Mas Niko to? Nggih. Sing nyambut gawe ning Korea beberapa tahun urung duwe momongan dan alhamdulillah pada malam hari ini wis duwe momongan. Iki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki sing diarani kelengkapan dalam hidup berumah tangga, ya duwe anak, ya duwe putu. Mula dicontoh nek suksesi bapak manut suksesi anak nyenengke bapak. Sapa ngerti sampean ngene iki sukses, anakmu mbok suksesne sok gedhe iso dadi wong. Lho, apa maune ketrek, Mbak? Lho, saiki wis dadi wong kok dadi wong ndasmu ya. Piye ta ki jane? Apa maune ki aku munyuk ki sammu ki. Dadi wong ki dadi wong gedhe. Loh, gedhe malah kena. Obahe angel iku. Maksudnya wong pinter ngono lho. Ngene. Pak Jamil. Aku sen ya, Pak. Oh, nesu wonge. Nesu. Lah tekne besok ping 4 kok. Aku ping saestu Mas Heri. Lah nggih. Kula ping 4 nggih Pak Jamil nggih. Ping 4 niki kalih jenengan alhamdulillah ben taun lho Pak. Ben taun. Pak Jamil ki nun sewu. Telepon kula iki ngenyange mboten Pak. Masyaallah. Yayi kok iso kaya ngono ki kepriye Jo, to Mas? Tahun 2020 pira? Wah, sakmenten Pak Jamil. Yo, Gak ngenyang Mas. Blas. niki tahun pinten? 2026. Lek iki ya telepon aku. Jo, iki aku sampean halal bihalal karo syukuran putuku. Nggih. Pira sak mun 2026? Masyaallah. Sampeyan Pak Jamil. Ya ampun masyaallah. Ngenyange mboten? Blas nggih. Blas. Alhamdulillah kuwi lho. Dicontohi ngono. Bar kuwi terus telepon saut bojone lek ngenyang diri-diri ra. Ya ora. Ra sembrono. Sembrono. Nang. Bu Jamil iki pyaine ya ngono kae saso kok iso. Mas Jo, iki sementara nun sewu. Iki jagungku akeh sing dipangan tikus. Kowe ra sembrono. Tapi insyaallah sakwise nanggap wayang bengi iki jagunge bakal badine bakal melimpah ruah. Amin. Tepuk tangan kagem Pak Jamil. Lho iki lho. Ah, Wong iki nyonto wae urip sing uripe kaya wowoan tegese kaya tandurane Pak Jamil. Mulane sing diarani Pak Jamil menika duwe tanduran jagung. jagung. Jagung ki aja mbok delok tandurane, aja mbok delok apa dadi jagunge. Ning deloken saka filosofine jagung utawa artikulasi dari artanama jagung. Lah, Ada ya. jagung bertongkol dua kuwi. Jagung iya enek. Lah, Enek. ayo. Jagung ki saka tembung ja. Ja. Ja ki nun saka tembung jadikanlah keluargaku ini akan menjadi keluarga yang sejahtera. Amin. Mulane Pak Jamil yo hidup sejahtera, putra lan putrine yo insyaallah kedepannya akan menjadi keluarga yang sejahtera. Alhamdulillah amin. Gong ki saka tembung insyaallah Pak Jamil senajan to sugih ora duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Loh, Ora beda-bedake siji lan liyane, beliaunya akan selalu ingat proses untuk menjadi orang yang sukses. Loh, Wong aja ndelok suksese, ning delok prosese. Prosesnya. Iya. Iya. sadurunge dadi jagung kae iso diarani napa Mas Heri? Janten. Janten. Jan ki saka tembung jan. Teko tembung janji, Pak. Janji. Janjine Pak Jamil setiap kali halal bihalal, setiap kali syukuran mesti nanggap budaya ora bakal lali. Iki sing dari wong Jawa ora bakal ninggalke Jawane, Amin, wong amin. Jawa ora jahat, wong Jawa aja jahil. Kuwi lho. Lho, jan ki janji. Ten Ki saka tembung manten. Manten. Tahun kepungkur mantenan lan bengi iki syukuran iso dadi sing diarani Mbah Jamil menika dadi mbah merga manten sing kepungkur menika saiki iso dadi duwe putra lan sing diarani putu. Oh, sing biyen diarani kung saiki diarani Sing mbah. biyen diarani Pak saiki iso diarani Kung. Pak Gung. Ngono lho. Mergo senengane jangan kangkung. Oh diasem. Nyapa dadak kung Ya ora. ngono ae lho. Lho, iki enek artine lho, Bos. Enek Aja mung sak aja mung sak Janten kuwi. janten ki enek. Masyaallah. Sadurunge janten napa, Mas? Sadurunge janten kuwi eneng tebon. Lho,
Wite niku lho Lah jenenge. iki tebon. Oh tebon. Wit. Tep ki mantep. Wong klek atine mantep, insyaallah apa sing dijangka, apa sing disuwun karo Gusti Allah bakal diijabahi. Alhamdulillah. Wong ki pikiran karo ati kudu nyawiji. Nggih nggih. Paribasan nyuwun iki kudu nyawiji antara ati karo pikiran, insyaallah Gusti Allah bakal ngijabahi. Amin. Manteping kalbu. Jan iki apik iki pemikiranmu Lho apik. iya penting iki. Iki adek iki yo tutur. Tep. Tep ki mantep. Ya bon. Bon. Bon ki iso ketembung. Bon ki klebon. Oh, kelebon. Klebon. Eh. Insyaallah Pak Jamil ora gelem klebon barang sing dudu HE. Beliaunya akan menanamkan jiwa transparan, beliaunya akan menanamkan jiwa kejujuran untuk memberi contoh anak dan putune. Masya Allah. Wekasane kelebon rezeki. Nggih, wekasane bakal klebon rezeki dan alhamdulillah dalu menika saged ngrupian-rupian nimbali panjenengan ingkang dados duta panglipuripun. Nggih. Kulit jagung kae jenenge klobot. Lah kuwi. Eneng neh iki. Klobot. Lah iya. Rasah ndadak. Ya kalem to ya mikir kalem ya kowe mau aku ngono carane kaya Klobot. Oh. klop iki sak tembung klop. Klop. Klop tuh chemistry. Pas. Chemistry menyatu sinergi. Mbah Jamil kalih anak iya sinergi, Mbah Jamil kalih keluargane ya sinergi, Mbah Jamil kalih warga masyarakat nggih sinergi. Sinergi antara dari berbagai elemen masyarakat ini akan bisa mengangkat harkat martabat budaya yang ada di dalam jiwanya Pak Jamil. Oh, apik bot. Bot ki paribasane bot-bote nyenengne warga masyarakat lan dulure dalu menika syukuran halal bihalal nggelar budaya ingkang dados panglipuripun. Alah bocah kok pintere kaya ngene. Aku iso. Aku mesti iso. Iya. Wis to, Lah pasan kae aku. lak jenenge jagung, kulite jenenge klobot. Yen nom jenenge janten. Njur jagung ki lak ana rambute. Ana. Lah, Jenenge rambut jagung. Nah. Ram. Ya. Ram. Hmm. ram. Ram niku saka temu ram. Asline nek ning Google kuwi jenenge jembut jagung. Asli. Oh, asline Lah niki. betul, memang betul. Ning mergo iki aku mau saru tak jenenge rambut jagung. Ngono. Ram niku saka temu rame. Nah, Nyatane bengi iki iso dadi rame rambute. masalah Ya ngopo? Rame pagelaran wayang Pagelaranane ngono lho. Lho iso Lho. rambute rame. Lho. but Mbut. Lah, mbut apa? Mbut ki nyambut gawe. Gawe. Nyatane sudah terbukti putrane alhamdulillah sukses nyambut gawe Sukses, Pak. ana ing Korea, Pak. alhamdulillah niki lho. Malah menika sampun dipun angkat dados putra angkat Kim Jong Un. Kok iso Kim Jong Un piye to kowe iki? Ning Korea. Nyapo pelatih bal-balan mbok celuki lho. kok. Pelatih bal dasmu. Kowe ora tau ndelok berita. Kim Jong Un ni presiden goblok. Iya, biyen rencana ngelatih. Ki lek delok lu dinuklir ndasmu. Wong presiden apa latih bal. Ki sing tayang goblok. Pikirku ya cinta. Kowe ora tau ndelok berita ini. Cek kene. Gue itu apa, Pak? Jungle. Ah, iki lho. Jungle. Iki Jam kan menika janganlah mengeluh. Nah, kuwi. Insyaallah Pak Jamil ora bakal mengeluh, ora bakal nersula. Amin, Beliaunya selalu bersyukur, diwehi bati akeh ya bersyukur, Ah. diwehi bati sithik ya bersyukur. Pok, Wong tok. yang seneng bersyukur, insyaallah bakal diwehi kenikmatan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah. Wong pok tok wis Lho, bersyukur. nggih lho. lahir sakartum. Ini mantul Mas. Iya iki jelasno Mas Jelasno. Lahir sakartum. Lah asidanku. Aku. Nah, aku lho metu iki lho, aku marane aku ora tau iso ngaji aku. Ngono. Ya ya apik. Kurang ajar. Gel. Gel. Janggel. Gel. Insyaallah ora bakal nggelakne wong liya. Oh, isih temen. Pak Jamil iki wonge sing blah-breh, saksok, lomo tur grapyak. Insyaallah ora bakal gawe glaning wong liya, insyaallah bakal gawe senenge wong liya. Sapa wae sing seneng bisa nyenengne wong liya, beliaunya dalam hidup berumah tangga bakal disenengne karo Gusti Allah. Amin. Apik. Jagung kuwi lak mesti dolah rena-rena to Mas. Senek-senek. Kuwi iso dimasak, Iso. dipepe, dipanaske, njur diuap. Kuwi dadine popcorn. Popcorn kuwi apa tegese kuwi? Popcorn. Lah kuwi asale ya saka jagung kok iso. Popcorn. Nah, Popcorn. Pop menika saka tembung alhamdulillah dina niki Pak Jamil wis duwe putu aja lali nukokne popok.
Oh ya bener Mas. Bener, Sambung cenenge ya kuwi. Popok kuwi mbiyen, tapi zaman sekarang bisa dinamakan pampers. Lah kuwi iya. Wong aja lali mopoki anake, mergo lek lali mopoki kene iso iritasi. Ya ora? Lho iya penting itu untuk menjaga kesehatan putu, Pak. Kron itu apa? Krono syukure beliau Pak Jamil sehat, krono syukure Pak Jamil diwehi putu, krono syukure keluargane iso nglumpuk, bengi iki ropian-ropian nanggap wayang. Alhamdulillah niki lho Pak. Wis to, tekok siangan pisan Mas. Aku iki saiki pinter ku ndak omong. Jagunge ya sok kala nek piyayi desa kae dienom, kae diparut. Ya. Njur didadekke lawuh jenenge Mbak Wan. Bakwan ki sing gawe wong wedok. Ya. Kok iso? Mergo nek kata-kata Mbak. Oh. Bakwan. Bakwan ki berarti sing gawe wong wedok. Nek sing gawe wong lanang cilot. Tahu bulan. Ya ta, Penak mek tekak-tekok tok gedeng aja lho. Aku ki mek nodi sampean, Mas. Sama sampe dia wis pinter. Dadi yen ngene iki melu Wis, seneng. melu seneng aku. Nah, Piye carane ade paring Lho, Yon. lelipur? Kuncine ming siji Pak Jamil tuntutane Insyaallah. kepiye ben hiburan iki iso bermanfaat Lho, Yon. kanggo masyarakat. Betul. Ngono, ben kabeh iso mlaku Loh, seirama. rumah samu kabeh lumpuh iki iso mlaku. Maksudnya ini satu komposisi yang hebat ngono lho. Oke. Kok iso pun. Iki pokoke salam keluargane Pak Jamil sing saka Sidoarjo, Nggih. sing saka Tuban, Wah. sing saka Tulungagung ya rawuh. Iki Pak Jamil nggih. Rawuh. Iki Pak Jamil. Sidoarjo ki nggon petis. Tes, wah wis Oh, sanyo ya. no. Bola-bali ya. Iya tenan. Baik. Bola-bali rono apa? Loh. Ndasmu dirubung laler WC nyambut aku. Jan Kuwi ndasmu apa cangkeme? Pancen aku Baryoyo iki ancen raiku batang lho iki. Kok rono rene tak matke kok laler WC tok iki kok iso. Kok ben kepenak Iya, iya. karo nyambung. Iya no. Dadi pancen Pak Jamil Pas ki kalau Pak Jamil ki nun sewu. Tak delok iki iso suwi iso sugih. kok saged Mas. Truk siji, pick-up siji, mobil iso akeh. Kayak mobil wong parkir kok iso. Mbok hitung ki ya ngopo kok iso. Itu menurut Pak Jamil lho. Kayak mobile wong parkir, mobile yoga, mobil Tapi insyaallah gamelan. sampean Pak Jamil iso tuku kaya ngono kuwi. Alhamdulillah. Lebih dari itu. Lebih dari itu. Tenan Mas. Wah, Pak Pak Jamil Jamil iki- ki ya dengenane bar ekspor jagung Wes. neng Iran. Wah, Iran. Iran nggon perang to iki dina. Tapi Pak Jamil ki kirim sub ono Iya. ekspor. Iya. Kuwi dengenane kirim rong kresek. Nggih bahan apa? Ki nutu Dienggo sampel. Eh. Sampel dulu contoh, mulai cocok ning kono. Lagi kirim neh. Oke. Ngono lho. Aku rencana kowe sing kono sik titis-titisan dasmu kuwi. Kok iso wong ngomong apik-apik kok iso. Kene Mas, cobi Mas. Anu slendromu Mas, slendro. Seneng. Wes sedaya mugi-mugi sehat nggih, Pak, Bu. Amin. Mugi-mugi sedaya panjang umur, Amin. akeh rezekine. Mugi-mugi sedaya pokoke sugih. Amin. Wes plotane sugih. Piye to rumangsamu? Piyai kene wis semono sprene lho. Ya wis ngene iki. Sing mirsani kan anteng ngene. Tenang, Weh, sonal. ra nyenengke to kowe. Wah. Kene malah kene sing turu Oleh. ning buri kaya nunggoni ning rumah sakit ngono guys jane. Ayo seneng ngrasake sing mirsani ngene iki. Kamu dirasani karo ibu-ibu ning ngarepmu. Weh, kowe tekomu keri kok, Mas. Dhisik Apa to? dhisik? Aku cilik teko rono salaman ibu-ibu ngarep iki. Wah. Masyaallah. Iya. Lenga wangine jan kaya cah kutha e. Weh. Salaman ngarepe iso ambene Rexona. Waduh. Enek sing Waminso. Terus sing lingguh kursi pojok dhewe kae senden tembok tak salami. Heeh. Ya ora Rexona udu, Waminso udu, Apa? Agespio udu aku. Apa, Pak? Lah remason nih, Mas. Masuk angin. Wah, maksudku ki takon gawe jaket sik to, Mas, ora kok kesusu mirsani ngono lho. Kamu dirasani ya. Rasane pripun? Kluthuk paling ganteng. Masuk. Lah iya. Iya. Aku wis Sakwise untune bar diganti iki Iya. rada tak apik. ganti untuk ondo ning iki. Paling ganteng aku semua. Anu, Kang Jo, Kang Nggih, Jo. dawuh. Kula anu sangat bersimpati karo Pak Jamil matur nuwun kula dikenal nih karo Kang Kluthuk iki. Bah, mboten. Pak Jamil kenal dhewe. Tandha mata iki lho. Mas. Pak Jamil kenal dhewe. Arep apa moh? Iki tandha mata iki, tenanan iki. Tanda moto iki belek ngawure. Iki kanggo apa ya bebungah. Ya bebungah. Bebungah sampean diwehi madu. Iki asli, Mas. Ki madu ki obat sehat. Obat. Ngono. Paling Ndut. tinggi. Kowe ngerti ra iki asale kok ngendi? Kok madu Asale tawon. lah mula didongake
tamu mirsani kabeh iki sing undangan rawuh muga-muga kaya tawon. Ngentup dasmu. Ya ora. Sik to, ki ra ngerti kok Enggak tak ngerti, jawab. enggak ngerti. Nyapa tak dongake kaya tawon, tekone nggawa rejeki, kondure ya ninggal rejeki. Kok iso? Tawon iki deloken. Omah ki anggere dinggoni tawon. Tekone nggawa rejeki, tawone ngalih ninggal rejeki. Mula tamu ki diibaratke kaya tawon, aja kaya kowe laler. Kok iso? Kowe laler kok. Kok iso? Ah tekone nggawa telek muliya ya ninggal telek. Ora ya susah kowe. Ayo. Mriki asale apa? Tawon. Tawon menghasilkan Madu. Lah, mula- Nyapa kok duwe madu? sebabe enek entupe. Berarti Kewan kuwi angger duwe entup mesti menghasilkan madu. Kalau jengking duwe entup ya ora ndek madune ya. Kowe Ayo. jak lawas Ayo. kowe. Kalau jengking enek entupe ya ora ndek madune. Ayo. Ning dindingkon ilmu hewan kuwi nek jenenge ora duwe madu kok enek entupe. Kuwi iso diarani kala jengking. Lah iya, enek entupe ora duwe madu. Lah mergo diwenehi supit, Enek supite, mesti ana entupe. cuyuhe duwe supit ora duwe entup. Lah, iya ta. Iya ta. Kok kene ta akhire. Eling ta aku. Eling ki. Aku ya sik rada lamat-lamat iki. Aku sembarang iso. Kae mergo diwenehi totok. Berarti kewan kuwi Kewan kuwi angger enek supite, enek totoke. mesti ora duwe entup. Lek enek totoke, Mesti enek supite. kewan kuwi lek enek totoke Mesti enek supite. kowe ro bulus. Kayak duwe totok ora? Enten. Kok ora duwe supit? Loh, mergo gulune dawa. Lek gulune dawa, Mesti duwe totok. banyake gulune dawa ya ora duwe totok. adalah. Kae mergo bathuke nonong. Kewan ki nek bathuke nonong, gulune dawa. Lek bathuke nonong, Gulune dawa. bapakmu ke bathuke nonong ya gulune ndek ya. Kae lak duwe entup. Nah, kuwi hasilnya kowe karo aku. Kene lho, lu padha elinge kok iso angel. iya. Ngomong, Kok dadak. ngomong meh lali lho kowe mau. Meh lali mau. Lali. Anak ki totoke. Bingung aku. Kowe mulane nek nggih banyolane dieling-eling. Lah aku iki sak nggonku nek madu ya dadi banyolan. Nah, Itu toh, kowe. ngono. Ya niku asli kangge jenengan. Nggih, Asli nggih. budaya saya sendiri tuh. Niki nggih. Ya. Wis makasih. Oke. Diparo wong nyambuti Eh. wong loro. Heeh. Mbok gowo dhewe. Enek carane kuwi. Pripun Mas Heri? Kepreki anu bawang lanang. Boy, Oh, wis cemplungnya. wis aku. Pripun, Mas? Madu iki lek ngombe Nggih. kudu sak sendok makan. Masuk apa? Wis Sedina ping pira, sedina Mas? ping pindho. Lah iki perlu iki. Ilmu. Iki resep, iki resep. Temune iki. Resep. Dadi madu kuwi Kuwi lek ngombe dicampur karo bawang. Bawang, kuwi lek ngombe aja diglegek ngene tapi Ngagem sendok. takrane sendok makan. Sendok Kuwi teh apa? Sendok makan. Oh, nggih. Kuwi sedina ping telu tapi sak ombenan ki ping loro. 2 kali. Ya, dadi isuk loro, awan loro, sururure. Sik. Jangan jelaske Mas, jangan jelaske. Iki lho ngombe madu wis kena efeke madu. Nek kowe wis dikopon. Madu kuwi carane ngunjuk ben sesuai kesehatan. Satu hari terjamin. 3 kali, sekali minum 2 kali sendok makan. Berarti sedina ki isuk loro, awan loro, sururure. Sore loro, Sururure. isuk loro, awan loro, sururure. so Re, ro, sore loro. sore loro. Iso no kok iso. Makasih Mas Heri ya. Terima kasih sama-sama. Lek madune mereke Marjan. Lah. Iki botole. Kuwi nyilih. Kowe ora ngerti kok. Ngene iki didelok sik. Deleki. Jangan dia ora tahu. Tawar kurang. Aku ora tahu kok. Engko tak Engko sana ora tawar. Aku ora tahu aku. Geding. Aku ora Iki tahu ngombe madu. sale panas, hawane panas. Iya. Titik ya, titik. Nah. Ah. Jajal. Aku Engko gak tawar. Gak tawar sana no. Iki soalnya nek gak tawar bahaya lho, Nek Mas. weteng sakit lho, nek Aku weteng ora tahu sakit. jeneng, aku ora tahu aku jeneng. Aku wedi soalnya nek kowe gak tawar. Lah, gini Mas. Iki paling ora ki dinggo campuran nggon dahar ya enak, jamu ya enak. Roti. Saya keindok. Wes jos. Engko nek ora tawar lah ya mesake to, Mesakne Mas. no, Nah. mesakne no. Iso rusak nang Kula ki cangkem. mek rasane piye? enak iki. Oh, ya. enak asli ya. Iki asli, Asli. padukung tenan. Asli. Jajanku gak tawar Gak engko tawar. awak. Waduh tak rasane ora tawar. Ini jajal tekmu aja.
nemplek ning lambemu tak rasa. Iya. Kok eram. Kadung melek kok nyambe kok. Mbok. Pangapunten Mas. Iya. Pancen ngeten. Kula niku saben-saben lak omong kalih Mas. Dadi Ya. Ngomong piye? Nuturi piye? Pun dangu. Mbok awake dijaga ora dijaga. terus sak-sake. Ya aja men kerja tok. Nggih. Ditata. Karep kula Ngono. ben ketok penak. Ben ketok penak. Kula lak nyambut gawe nek menjaga stamina tubuh ngeten iki king panjenengan Waduh. mesti enak. Asli kok. Ngeten iki umpami lho Mas, umpami lho. Ditiliki. Asli orane. Campuran gula Oh. asli. Ki angger didemok kok gledek diluk berarti campuran gula. Gula. Ning niki asli Mas. Asli. Soale ngeten, kula niku nate ngunjuk jamu. Heeh. Niku mboten asli madune. Heeh. Soale ngeten, umpama pirang-pirangane nyambut gawe. Asli Pak. Nek kula niku mboten ndamel madu niku kaya rasane teng awak iki ora penak Mas, kurang fit. Dadi umpamane nek awak penak nyambut gawe lak mesti penak to Mas. Mesti penak, Nah, kok wae penak. Nek jenengan Lagine. jenengan kula gesek. Ya. Heeh. Jenengan mboten becadot. Heeh. Ngeten iki nek didol asli, regane ya luwih saka 500. Oh, ya jelas. Nggih. Sing terakhir kok pedes. Lah aku yo Lah sing masuk angin. lumrahi lati alus. Lah kok iki kuwasan to ilang pedet. Sing terakhir Praskar ya, Mbok. Lah kowe yo ngawur wae wong aku omongan tak kek mburi yo mbok dilat kok iso. Keten kersanipun imbang. Oke. Mboten kula piyambak, kula wedal ingkang dipun paringi Pak Jamil lak mboten dangu. Kersanipun kecakup sedayanipun. Sambil menyelam. Ah nggih, wis langsung kula tak nyuwun sing anu mawon. Sinden Sing ndi? ingkang dipun ragi dereng mateng mawon. Sik iki sing liyane sik. Ngoten. Sing iki Sing ndi njalukmu? sing dereng pundi Mas Hedi? Dari kabeh. Oh, lho kabeh. Dereng. Wow. Pojok di Oh iya to lagi mulaine jam 11:30 kok. Iya, wayang jujur jam 10 ya. Aku jan ngrasake tiwas leku budal sore. Layano. Ya gajeke jam 12 diceluk kosek to. Lah ngono. Delok wayang bayaran lho kowe. Lah iya. Ngawur iki pawang udan bocah. Ora ngurusi kono lho. Ayo kene, Nduk. Rampung ya aja kondur. Boten kula. Sakne ditunggoni Pak Jamil. Wah, kula niku kalih Pak Jan setia. Sugeng dalu kalian. Loh, kok meneng ae to enggak nyambut aku to? Mau sampean ngedekne aku nyapa? Loh. Lha wis ngadeg ya wis to. Ya kok wis lekno aku meneng ya. Ya aja to. Terus. Yo karo aku kinta kancane kene. Ya ngono ki ndang ditambani. Kangene kepiye? Suaramu gowedi men. Napa? Suaramu gowedi. Jane wong itu apa buta ya? Buta. Jenengmu sapa Nduk Cahyo? Ganes. Ganis, ya aku lali karo sampean. Sehat ya Nduk ya. Sehat. Lahir batin ya mbok menawa anu Oh, umi nek nggih. nutuke njaluk pangapura ya. Pikira. Kene, Nduk. Pripun? Kowe golek pasangan dhewe. Kowe karo cah wedok ki sandadak dijak omong ning langsung kasih kejutan. Langsung bat-bat Nduk ngoten iki iki. aku ketemu cah wedok tak wae kejutan malah mlebu rumah sakit to. Lah kejutane kena menen mesti. Pas turu to roket tak leboni mercon kok sakit. Kejutan. Oh layang. Wah, dah bentuke. Aku dokternya seneng kene. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lunga ra nganti sprene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane lho ngene lho kepenak bocah wedok mesti mesem guyu ora Nyapa iki wah nek lah kok sing mbok dekne Kok irungmu ambles lho. kena longsor. kowe goblok iki mergo irunge ambles ki disedot karo sing mburi iki lho Iya, betul sekali. ora paham kok iso ayo jajal Karo aku sampean. Moi, Lono. aku gelem karo iki. Lono. Mas Klitik lagi dong. aila ye Suarane koyo basi alun-alun lagi dah. piye nduk Suarane Mas Klitik lagi dong. lagi dong. Sedot Om.
Kok apal ya? Aku ning Surabaya entek papat tok pisan. Papat apa niku? Ya sepetang sedang. Tang lonjor. Swara angin angin sing ridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke elo neng pipi Lah arep segone kono kok kan manut aku. manut tok ngene lho swara weruh senajan mung ana ngimpi Aduh. anu golekno sing rada pengalaman sithik angel ram tak rayu kok sok Ora Jadi diwae. pengesamen Kamu- kasare rem kurang halus. Gini kurang loh, halus. Dek, begitu Pripun, tak- pripun, Eh, pripun? Ale. Emang, Ngale. emang. Aku iki ae. Karo aku. Wis. Loh, lho irungmu sing entek. malah Angen saya ilang. goblok iki malah irit ngene iki disuguhi wedang tape Pak Jamil iki sing slulup ora irunge sik mbangir ngene iki sing slulup irunge sik Lah, betul. Ngalemo. Ngalemo. Tak kelih. ngene lho Mas Lutuk ngalemo Oh iya ngono ya. ngalem ning dadaku tambah nono rasa kangen ning atiku yo jajal Ngalemo. hei ngalemo rasa ngalemo ayo ya ndek nadane ndek ngalemo Ngalemo. ngalemo Ngalemo. oh Oh. wis gawe lagu dhewe wae Pak Hmm. ngalemo Ngalemo. Ngalem neng dadaku. Tambah nono rasa kangen ning atiku. bisa nembak lu iso Piye to? Piye? Lah iya. Apa mau enak men? ya Allah ngedadak ngemakne abape wang Bojoku dhewe iki jejer ngene lho kok. Lah kok kaya batang bojoku. Iki ah, enak. batang so batang kok ha iki sadurunge nyanyi ngemut permin kok Iya lah. Sopo lho sing? Bojoku dhewe iki salah berarti ya. apa ki Tak delok lho kok ngemut knalpot. ayo coba Iki lagu iki ya, lagu iki. Iki. bapak ngersake ambiar Mas Ambiaran, ambiar lagune muga-muga insyaallah keluargane Pak Jamil lan sekabehe insyaallah ora bakal ambiar ning Amin. ambiar rezekine ngumpul nggak sih. Alhamdulillah. Dadi siji. Ngalemo. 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 Aku rasa nyanyi ora ya. Dar jagre sare iki. Kono kuwi sinau to, Mas. Lah iya. Lagu kuwi kena disinaoni mergo enek notasine. Wah, aku bareng ngarang lagu apik. Apa judule? Judule Prapatan Kanigoro enek karo alun-alun Blitar ya enek. Alah, wis ora yakin urung enek sing moncer ngono. Ajan ya aku nggih AI ya. Prengat-prengut adik mikir apa? Sangka uang adik tanpa guna. Dik. Sing gembira, sing gembira, panjang yuswa. Ketimbang susah hati ayo padha guyu. Ayo guyu, guyu mana? Ketimbang susah hati ayo padha guyu. Wah, jan suwira ketemu ya, Mbak. Mbak Tika. Mbak Sinten. Mbak, sapa sini? Apa ya? Sop. Sopo? Mat bojone Iki. Wong dek iki ya bar melu dalang ludaya ngono Lah mosok. iya. Ora ngerti. Kamu kok nganu to gampang melupakan. Aku rumangsaku kaya ngimpi.
Dek ngibengi bar karo iki. Saiki yo karo iki nek. Kaya ngimpi lho modele. Niki ya ning dhewe seragame ya iki. Lah iso. Yo ora. Kaya ngimpi lho ya. Ya ya ya. Dok, Nggih. paling mboten niki nyawisi. Nggih. Eh, Iki ulane kan sik ulan Sawal. Nggih. Dadi ya monggo ngaturke apa. Nggih. Ayo. Nggone ya setidaknya sampean monggo lah takbir. Takbir to. Bodo. Mboten, Yo mboten. Iki lah. sik bodo. Yo kan sampean kan yo sik bodo. Sik Sampean kan bodo. kerep meneng kene mbok menawa kuwi ya piye carane wong Jawa ya ngaturke apa lah. Nggih ngaturaken sedaya kalepatan nggih Pak Bu. Sinden ki yo gawe budaya. Pripun Sinden iki gawe pripun? budaya. Sampeyan jalo. Kula ngaturaken kalepatan ingkang inggil Bapak Ibu sedaya. Ngono Lah, yo ngono lah, ngono. Ngono nggih budaya. Aku wis apa ra ya? Cengkok. Nah, kula ngaturaken Ngaturaken kalepatan ingkang inggil. Ayo. kalepatan ingkang inggil Dateng Bapak Ibu sedaya. dateng Bapak Ibu sedaya. Minal Benar. aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin Eh, wal tuk, tuk, tuk. faidin, mohon maaf lahir dan batin. minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Nek ini lah apik to. Daya Ngoten. Oh iya no, Mas Luduk, Mas Luduk. Mas Luduk jajal. Sampean. minal Kok sik to, urung kuwi kok iso. Ah, Bapak, Ibu. Ayo. Bapakku serenek. Iki tembange ngono kuwi Wisaran lho. ngono lho. Bapak, Ibu. Bapak Ibu. Kok kae. Yo sudo malian. Bapak, Ibu. Kok kowe iki kok gawe anu dewi apa to? Bapak, Ibu. Ayo. Bapak Ibu. Kula, Kula. ala kula. Alah kula. Kula. Kula nuwun. Lah. Kula ngaturaken. Kula ngaturaken kalepatan. Ayo. kalepatan. Aduh, kene Jawa kok lendenge piye? Mina aidin wal Izin mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin. Kowe iki jan tak goleki kepenak iso. Ngono ki karo disenengke lho ngono. Ayo Karo jajal. joget. Nah, Mosok wong iki njaluk ngapura karo pencilaan kuwi dikira ta serius. lho, ning lak karo nyenengke to kuwi ngono. Wong iki njaluk sepuro ya sing serius Nah, ngene. ayo jajal Apa tuh sampean. monggo? Jajal. Bapak Didik. Kok bapak kitik gitu kaya. Ayo, minal aidin. Minal aidin. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ngono lak penak. Penak apa nyatane yo tak salaman blas. Ngelang. Ha iya, betone lak seneng. Pak, Mat, bojomu sing Mat. Ngono, Tadi. Nduk. Wis, iki sing disuwun bapak sing penting rame. Rame. Ora Iki usah kan dadak request iso. bapak mau lagune sing disuwun ambiar-ambiaran. Ambiaran mawon. Ngono sak senengmu, Nduk. Sak Iki senengmu. bapake nyuwun tembang napa wau dereng anu? Pas bapake Oh, sembarang. merdeka Oh, kok nggih, wis Mas. merdeka. Gede kok. Oh nggih. Wes ora dadak-dadak. Wes, ngopak ini kemudian Mas Heri sakno. Mun nemen merdekane. Oh, Nyanyi karepmu, turu ya karepmu. Aku bebas kok. Bebas. Mongko mulih karepmu nginep kene karepmu. Tak iki jane ora los. ora kok perkara nginepe ngono. Ngono ndang di piye ben kene sengsem penggalihe. Lah, nyapa tuh jane itu. Lho, Apa lagune apa? Pun Puspitonolo. Woi. Hospital lah. Ngalah merdeka. oh ya kuwi tembang. Seta. Hop, hei. Pripite? Oh, sek to. Demenane kesusu lho Oh, aku. mesti langsung ral sik rali penting. Ora. Oh, Yo, mencoba dulu. coba dulu.
pemanasan sih. Anu nduk cara tembang gending no bawi. Bawose. Ndi. Pangenongan. Wis kita sak karo dal. Iki iki. Ndi. Sing dadi pertanyaan siji. Aduh kowe kita. Masa anggaran Tuban wis entek to. Wis berat cacah. Kita- Iki duit kok Tuban entek apa trahung cair? Kok Jangan saja ngomong tenanan. sajake lesu. Ya ya ya. Kok wis nerutus kok ndi? Sajake kok lesu. Iya. Modelmu Loh, itu tadi Mas Bowo to ya Mas Allah. Bowo. Ngono iki sapa-sapa deloni kok. Loh, niki sing saudarane seniman sing Profesi. ora profesional ngeten iki, Bos. Oke. Ora nggunggung siji lan sijine, tapi beliaunya tetap awur karo kanca-kancane. sik jajal nek pancen tenan kabeh lak ya tetep sowan rene. Lho, iya, no. Mak kaping-kaping. Kekno kowe. Konon Bowo. minal aidin Ceka. tenan. Untung. Pokoke grup iki kula seneng muga-muga kabeh Nggih. Amin. Tenan. Amin. kok kabeh Mbak Amin iki aku ndongakne. Muga Masyaallah ya. Wae ngene muga lho. kabeh rukun ngono. Yes. Mas seneng kok. Nomor 1. Nggih. Aku guys. Iki dados sejaping saya. Terakhir. Ya. Jan. Wah, tesik lanjut ki, Pak. Ya terus. Gini. Ting-tingamu po, tinggamu. Terus. Ayo, gini. Sing ndi sing arepe di Ah, niki lho, Sing kene. Jaranan. Jaranan jaran. Sing undang. Sing iring. Wis. Wis enek jaran poni iki. Jalan poni. Nggih. Yen pangapunten menika lek kula kalih bocah-bocah menika saged yayakan. Tapi menawi kalih ibu negara menika Pepunden. nggih pepunden menika kula yen pangapunten mboten saged yayakan Mas Heri. Nggih. Sebab Sugeng dalu Wilujeng dalu. injih. Dawuh. Sehat nggih. Ya Alhamdulillah. iki. Heeh, terono le. Ya. Nggih. Wah, oh matur mbah nuwun. Kena nggih campuran iki. Batin kok dagelane tambah sitok sapa Lho, iya. tekone bengi aku ngono. Patih lu gendir. Sip, makasih. Ngono. Matur mbah nuwun. Wah, bungae matur nuwun. Mimiane Zhang Xingzeng. Sip. Anu Ya. Zhang Xingzeng. sedang. Oh, iya. Wong lawas ngoten iki. Sehat Terima ya, kasih. anu Bude. Alhamdulillah sehat. Bude sehat. Ya. nggih. Kok nyanyi apa ora? Dalem Kok nyanyi apa ora? menika wau Pak Jamil saking sampun WA kula, Nggih. menika menawi sinden menika menyanyi menawi panjenengan katuran debus. Debus. Ngawur wae iki. Debus ki apa? Debus menika Debus kuwi akrobat. enek debus gimbal karo Wedus. Nah, kan? Debus menika njenengan kedah akrobat. Mbak Widodo mangke badhe ngawontenaken akrobat gantung teng terop. Lah, masa ya Mbak Nur. Iki sapa neh iki? Sapa neh? Anyar neh. Sapa neh? Jenenge Widodo Nur Cahya. Sapa neh? Kok enek nur iki sapa Kok neh? enek? Kok gonta-ganti Lah, Pak iya. Nur. Mangsa. Nggih. Piye piye akrobatik piye kira? Menika nyen Pak Amun. Aku ning dhuwur. Oh kan nggih, Nggih. mungkin jenengan dipun gantung, Nggih, mriki gantung ditaleni dulur. terus Ya. dikerek. Kok sama ning ngisorku ya sama tak uyuwi ndasmu. Loh. Lah wong iki ya ketes-ketes. Sehat ya, Mbak Yu. Alhamdulillah. Gelungamu saya abang. Enggak apa-apa toh? Iki kita suwira tanggapan terus mbok ragi. Lho lah wong aku kok ora tanggapan toh. Laris ya sama niki. Yo. Wah, Piye iki dong, golek-golekane iki penak angger ngesor papringan mbok ora-orokno metu. langsung bajing bingung. Oh no. Nembang Mbak Yu nggih. Enggak. Neh, Enggak usah loh. nembang to. Kok saya ciri ya?
Bocah iki ben taun mudhun sak senti. Engko tetra, umur wis 80 wis. Jane wong padha. Jane wong padha nglok. Wah iki wong enek yo sakmene kok iso. Sak sirmu yo sak uni-unimu. Aku karo samane terserah. Aku nek bocah karo iki wis biasa ngono. Awake dhewe ngene iki. Nggih. Kowe kayak tanduran jagung, Terus rambut Terus? jagung, Lah iki Ya. suket. Nyapa suket? Rambut jagung aku. Mboten. Kono sampean arep maringi apa? Nyawa. Wis, Nyawa. bebas leluasang. Nang, nyawa aku keuangan lho gitu. Wimpian Iki lho ana pundutan sing lagu Napa? sogok-sogok iki lagu apa to jane? Tuh. Ampe-ampe apa? Tak semodok nang kok. Lah kuwi lagu viral. Sogok keri-keri lho. Sogok itu bahasa aku ora tau. Lah iki lho wacane yo ngono kuwi jajal diwaca. Nih. Aku suwi ra disokok dadi yo ora ngerti lek keri. Oh waduh. Iya iki sapa tuh sembarang aku ora mudeng aku. Aku yo ora mudeng Lah lagu. kuwi mau lho lagune. Ya. Ya. Gak. Krikis ya krikis. Oh, kakan permen kuwi. Kuwi Untungnya iki gigis. aku Sorry, tau aku- ngejak iki, aku tau. Sorry. Hei, Aku aku tau- tau ngejak iki ning Kalimantan numpak pesawat dadi perkara e. Lho. Piye anggitmu? Dadine Aku dilebokne jero koper karo wong loro iki. Piye tak lebokne nggon pengecekan barang kae. Lah kok Dek malah melu mengkurep ning kono. Melu mlebu. Kayak aku kayak bar bayi lho, kayak susuku kayak pas keurin. Kok ora mau mie to kayak. tak tahu jenengan. Tak antem nang lho. Lah Jane rumah sama aku. Jane ndek nane yo pengen mie. Lah kowe kok mau ngono kuwi lho. Kudune sampean ki wedi. Ha nek bayi kae dibento terus mimik nggon asine Iya. kuwi apik. Lambene iso Lah sak contonge kluthuk lah. Lah aku yang bayangne. Kan malah lu. Aku lek ngadep iki, bayangne MBG. Mangsamu. Jajal sedikit. Tuh. ya. Nendang aku selak pindah lokasi 2 lho. Wah, Allah. Heran. Lokasi ndi wong? Iki lho, kabeh perayu. Bawa ning kene. Ngene. Kok lokasi dan jasmu. Loh, lah aku kok ngancani tambangan bunteran kuwi apa? arepene semampir paling. Arep ngancani nabang kok iso. Kabeh lho perayu. nyangunut. Bangsane ora ngrasake. Ayo. Interlude sik. Ral sik lho. Oh iya kono wit ngawur. Ayo. Rale ning ngomong. Ini wit. Awakmu anu ben ketok wibawa. Duk. Wit. Ben ketok spektakuler wit. Wah, hati-hati. Wah. Wah, lagi akrobat tenan lagi. Krikis. Ya aku nang burine lho aku mak bos. Ah, cuwilik entute banter. Dari menggedi ambune enggak enak. Bareng ngowatek lho kok ning gene ku sikil mak. Wih. Apa iki? Dadak gerel to? Iya. Orang mbok ra usah. Ayo langsung ayo ra usah. Terima kasih. Itu tadi salah satu penampilan dari siswa-siswi SD Purwokerto 1. Domat. Balita. Wah, dan aku seneng kok. Mas, Dalem. lho kok arep nyawer aku kon mumbul sik. Iya, seneng aku. Iya, nah. Ibu-ibu ku lek nyangoni sampeanmu mbatin, padha-padha karo nyangonian aku sekolah gitu. Alhamdulillah. Yo ngono kuwi ngene, Nduk. Kena kanggo pasinaon sampeyan. Ya. Duit saka utawa warta sing diparingke sampeyan kuwi tujuane mung siji. Apa? Kanggo melurun suntik dhuwur. Dadi kok menawa. Kuwi yo enek to suntik duri. Lah piye kuwi? Lu enek. Kalau suntik pembesar enek. Sekarang itu zaman sudah modern, suntik putih enek, Nggih. suntik apa Hormon. enek, Hormonnya suntik itu, sehat Pak. ya enek, suntik sembarang enek. Oh iya. Iki suntik putih dhuwur enek ndak? Enek Nduk. Iya, Ada, suntik dhuwur. langsung ning Ada. karang Enek nggonku ki enek nggonku. Oh, ning Karang Menjangan? Iya, nggonku ki enek tanggoku suntik dhuwur, begitu 3 bulan alhamdulillah gak dhuwur-dhuwur, akhirnya dia langsung ning gone alternatif suntik mati.
Mbak. Lah mosok iki ora iso iki. Ora iso mati. Oh iki tanggungane sok akeh kok anu. Oh iya tangan. Ya, Makasih makasih ya. Nggih. Set ya wis Loh, pokoknya. Alhamdulillah. Weh, Ning ndi mau parane? lho kuwi lho. Parane ning ndi? Apa? Sakmono mbane. Iki wajibun. Wah, masalah kok mlebu ning MBG. Wong wedok iki ngono kuwi. Piye ta rumasane? Wong wedok iki pokoke angger sing lanang ben ora gelem jupuk mesti kek kono. Lah iya ta. Ben aman. Wis tawanan kuwi tenan. Satu lagi ya, Bung. Nggih, nggih, nggih. Satu lagi dari Mayura. Enek. Oh, kaget aku. Ana sing ngersake lagu kesayangan. Oh, Oke. nggih napa? Satu lagi engko liyane nggon gara-gara. Siap, mangke Nggih, nggih, goro-goro nggih. tetep dipun pinangkani Kang dereng kecakup. Mergo Mas. ujare temanten iki Mas Niko iki kan ujare muga-muga lek di momongan bakal jaranan. Amin, amin. Dan alhamdulillah wis kasembatan senajan to formalitas. Nggih. Tapi kuwi ya sakral. Wes. Oh, Mbak Widodo sore mau wis jaran. Siap, siap. Ya wis muga-muga apa sing dadi ujare muga-muga Keluar. Kasembatan kasembatan dipun luar luari. ujare. Nggih, nggih, nggih. Kang sepisan menika lagu pungkasan. Ah, Nggih. kesayangan. Menika dipun jumenengaken sedaya waranggana, Kabeh Mas. berdiri. Nggih. Sekalian kula pamit Mas Heri. Monggo, Den. Nggih, mbok bilih wonten kladohe ngatur nyuwun pangapunten. Nggih. Kirang langkung anggenipun kula sowan Kula nggih. Dalem Pak Agung Jamil. Pak Jamil sarimbit Ibu keluarga besar ingkang mijil saking Sidoarjo, Tuban, Sidoarjo. dari jajaran Bapak Kepolisian, terima Nah. kasih. Mudah-mudahan menapa ingkang dados gegayuhanipun Bapak Jamil sekeluarga insyaallah cinatet ngamal jariyahipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala amin, amin, amin. dipun gantos piwales ingkang satuhu kebak ing barokah Amin. dipun caketaken kabagyan kamulyan saha katentreman Nggih, ya nggih. ini Ayo, Mbah Nun Mas Heri. Nggih. Ceko, ceko. Kula Yuk. sami-sami. Langsung.